Assalamualaikum warahmatullahi wa wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wa wabarakatuh. Kanca-kanca ingkang gemulyo, Bapak Ibu sedaya, monggo kita atur raos syukur Gusti Maha Agung. Iki hawe simulasi pun kula lan panjenengan minaringen baga swaras. satemah satge gempal ing pahargian menika kanthi mluruj. Wonten ing adicara menika in kula badhe ngaturaken sesorah kanthi ira-iraan manfaat sedekah. Sedekah minawa salah satunggaling amal ingkang dipun anjuraken dening agama. ngantur kata sangat manfaat boten namung ka tiang ingkang nabi nanging ugi kage tiang ingkang marii Manfaat sedekah kaget tiang ingkang na kap setunggal nambani kebutuhan. sedekah saget bantu tiang ingkangbertahaken kados tiang miskin bat piatu utawi tiang ingkang nganggap musibah kaping nambah kekuatan sedekah saget nambah kekuatan mental dan spiritual tiang ingkang nabi hamargi dan yang tersebut rumansi wonten tiang ingkang sanes ingkang peduli lan bantu manfaat sedekah kagil tiang ingkang maringi kaping satu gal resi iati. sedekah saget resi iati saking banyakit ati kado sombong priyo lan dengki tapi kali nambahi rejeki nambah rejeki Allah Subhanahu wa taala janji ibade nambah rejeki tiang ingkang turun sedekah kados undi sedekah ingkang sae kaping satunggal ikhlas sattaka sedekah dipun lampahi kanthi ikhlas namun ngarepaken ridho Allah Subhanahu wa taala halal sedekah saking halal. Sami -sami sedekah saking rejeki ingkang halal sami mengatakan sumangga kula lan panjenengan sedaya sami-sami akan sedekah senajan namung sakedhik amargi sedekah ingkang saged ingkang ngajeng lan diremehi dening Allah Subhanahu wa taala mukaten sesorah ingkang saged kula aturaken mugi-mugi sesorah menika saged migunani kangge kula lan panjenengan sedaya Kulonkutu, berarti seragamu, pekatan. Waku bece entinamu Yeng geleng nyebarsi rahayu Mereng sesami Kangang-kangkasi harimu Quan Salamuikum warohmatullahi wawarogati